Mondalannya Citra Riba Indonesia untuk Anda. Padang bulan padange kaya rino remulane sing awe-awe. Padang bulan padange kaya rino remulane sing awe-awe. Kepalane nang ndi iki? Pras. Lek Pras. Kepala sukune ndi? Kepala sukune ndi iki? Oh nek biasane nek kepala ki yo ngarep, nek yo mburi yo masa yo. Ngejope telu, bengi iki telu, triple berarti.
Piye iki rek meturan Des? Andes ki mlebu keploki wae tekan. Wis teko keri dhewe. Le metu ya keri dhewe wis ngrepoti ya Des. Apa lagune Des? Ora sida ora oleh bojo loro wong sing bojo bojo tuwane ora olehke kok. Andes ki malah katake rung dienggo piye mempayu rono rene. Yo, Wis mau le teko to. Urung dadi jare Urung nyilih jilbab rasa iketan. awak Ya. gak. Yo. Iki ngene lho Mas Rut. Malam. Sinambi nunggu Andes katokan. Menika badhe wonten sambutan saking keluarga agung ingkang Hapuku Karso, Nggih. Bapak Mat Rusuli. Kanca-kanca mondolan lingguh-lingguh sik nggih. Katur panjenenganipun ingkang minangka sulih salira saking keluarga agung Bapak Mat Rusuli, sumangga kasuwun pinarak wonten ing sasana Pamedar Sabdo. Monggo untuk yang bertugas sebagai sambutan dari atas nama Sohibul Hajah, monggo untuk langsung bisa naik di atas panggung untuk memberikan sambutan atas nama dari keluarga besar Bapak Mat Rusuli dan Ibu Nurul dan juga segenap keluarga besar panitia. Monggo. Apa? Loh, iki sing dipanggil sambutan malah sing arep nyambut iki lho, komet iki. Mboten kula mah disambit mangke. Monggo ingkang minangka pambagya raharja saking keluarga agung ingkang Hapuku Gati, Bapak Mat Rusuli Saribit Garwo, dalasan kadang panitia sumangga dipun aturi pinarak wonten ing sasana panglipur saperlu nderekaken pangandikan minangka sambutan panitia. Satu, menghimbau malam hari ini hiburan tetap aman dan nyaman, dan tadi sudah disampaikan hiburan sampai jam 4, tapi Pak Mat Nasar mawon ingkang teng mriki kanca-kanca badhe mantuk. Langsung kali ini dua makhluk astral sudah hadir bersama Andes Ganong dan Komet Ganong Citra Rimba. Andes. Kowe nek jam 4 tetep gelem wong kancane nganten kowe kok. Uduk. Iya ta? Garuwi tok malah kok. Sempan. Oh, jan tergantung amal dan perbuatan kok iya. Tak juga belarak mau piye? Dobong. Urung empan kuwi iki. Wis sempan. Oh, urung. Lah kuwi wis Aku mesti urung. itu. Ayo. Lah iya. Ayo. Kenapa tuh dijagongke? No. Allahumma. Allahumma. Awak des penting aman sih. Oke, salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora sing Cara senyawuri pisan aku. Baleni, Met. Baleni bengoke sing seru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupane wis ganteng Lah napa kok dapurang pring ngene kok? Lah ya piye? Nggih, muga-muga sing nyawuri mlebu surga. Allahumma. Lah ya ngono kuwi alhamdulillah. Ora ana sing nyawuri los. Semesti dhewe wis kei salam. Lah iya. Jawab kono ora kono. Bener. Heeh. Iki sing marai. Sing marai marai kono pusat tok sing marai. Ayo Pras. Napa ambeien? Saya pancen tak gawe rupane lepa-lepo. Lah napa? Menape? Iki mah kok kucing anggora. Lah iki kok warok kok ana tembonge barang lho. Awak dhewe pancen ning dibur guys gak sake. Ayo. Sangar. Saiki paling sangare sesepuh iki. Rupane jan kok kucing anggora ya. Lah iya. Aja. Kowe piye? Aku le blangkoni Lah piye? setahun ae. Ora apa-apa. Saiki aku wingi no kancane. Heeh. Aku wingi lak main mengguk-mengguk. Saiki ono balane. Oh, nular. Ngecer kok. Nular. Biar diece ngece to gantian. Kandhan yo nular berarti. Ayo. Nular yo. Saiki rada cek. Rada sik. Langsung ayo. Yo. Ayo. Engko. Oh, pengantin kawin. Salim sik. Iki to. Kawit. Monggo. Ora Selamat ya, aku kok monggo. Monggo. Selamat. Sinten, Mbak?
Mbak Fitri. Hah? Mbak Fitri. Kalih Mas nganten. Ora Mas kenal. sinten? Mas Dwi. Mas Dwi karo Mbak Fitri. Muga sakinah mawaddah Dah warahmah. warahmah, nggih. Enggal diparingi ndok. Heeh, bahagia tentrem ring Lah dadi iya. keluarga. Kowe siji sak lawase. Lawase. Nanti malam bal-balan. Indonesia karo Arab. Kuwi. Iya nek sampean penalti mawon. Ndak saya. Nek bal-balang playung-playung nek penalti kan nduk. Lah iya. Langsung liak. Lah nduk sing wedok muni. Keri. Nah, akui. Ayo. Diro jase wo. Yo. Oke. Tangi. Yo buat gawe. Buat gawe. Mana? Wedan. Rika wilu sapa? Rika wis tuwa kok petok to. Ayo. Wis siap dong. Saya. Wis. Ngetikno jane. No. Bingung itu no. Tekno kabeh. Wis to. Ayo pro kanca nawaruno rukuning Islam yo iku 5 syahadat loro rukun siji bisa siro lawan ngaji kabeh pindho lakoni salat kabeh telune bayar zakat limpat poso ana ing wulan Ramadan ben limo kasih kabeh limo kasih lawan puasa ayo prakanca nawaruana rukune Islam yo iku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa siro kalawan ati ambek pindone lakoni salat kabeh telune bayar zakat tinggal poso ono ing wulan Ramadan kabeh limo kasih abon puasa. Ye, Des. Wong serem ngono ya macan kok. Masa kucing. Iki lho kucing orane lho. Sing Kucing jamani oyen. rese. Jadi ngano, kucing kembang asem. Iya. Kayak sing jamani rese. Oh, muga. Sok nyolong iwak. Ning ngising piye? Iya. Tuwil. Mene beda karo menungso. Oh, isa. Nek kucing lebare diembus-embus. Heeh. Nek menungso ya ora gelem no. Blenyok. Ayo, saiki diredat, aduh sik ora redat terus. Nyanyi kowe. Nyanyi ora kae. Sapa? Lek Rudi. Oh, Rudi. Aku meneh nopo? Balik kemobul ya. Jebule. Kowe ngentut tok. Ngentut. Silite mosok ngesos. Iya. Ayo, saiki. Ayo, mlaku sik. Lagu sik. Kemarin do suwi jam 4 ya, wo. Lagune apa? Tak Hah? Piye? udah rupane pas malah koyo tupane kolek taino. Lah kowe iki gek raine telon langsung tembel. Garis-garis kucing ngopo? Mosok kumis tekan cangkem. Enek sing jenget bareng iki. Lah iya. Sing apike paling apik iki kok. Endi? Iki paling gagah dhewe. Sapa? Iya. Iya, aduh, rupane jan kok buta itu.
Ayo Lekong. Ayo. Apik ning sangar. Ayo nyanyi Yo, sih. nyanyi. Nyanyi sih. Ongke ungker. Apa kuwi? Gono wae. Apa lagune, Des? Kuwi. Kuwi nggon sapa? Kuwi ge apa kuwi? Wes Jajal ge anu untu, garing ra? ki urung urip. Apa meneh? Met, jajal untune ra tak semproti, Met. Emang wis urip kowe iki pase? Men masuk angin bener. Ayo. Semilir ya. Ah iya. Ayo. Suci, biar terus
Kepiye? Kumisnya kurang Des. Ayo sempil ki nggo tanggane ya. Heeh. Des. Lah. Wong tuwa debek-debek yo. Arak sempol ra. Nah iki tuku nek piye? Piye? Iki apa Des? Terusane. Wajib ngayem lanang wadon nurung ilmu. Wajib ngayem lanang wadon nurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Jan atletnya metu gaya atletnya metu. Atlet ini. Nek ngono ki poli, Jal nek takro. Ndek mapan. Biasa ngajare gal. Ora. Pras, iki kurang dawa. Cangkem tok mentok. Wis tepung karo godhek ngono kok. Cek kene, cangkeme meneng. Dandane Ngendi ana kumis kok tekan kuping. Sip, api nek ya iki. Wis jos. Sip nek iki. Sing galak. Oh, irwe kurang bangun, Pras. Dadi Sing ganas. Mana matamu? Des, aku leh BA. Mau nih. Sempol. Masalah gua Andes dari terus untuk endorse seragam sekombah kau. Wah. Piyantune pundi piyantune? Bojone Pak Teguh. Pak Teguh? Heeh, Pak Teguh Calon. Urung pisan. Ora rumangsa we. Urung. Iya. Ya wis. Adi, tak suwone kok. Napa ne? Pak Go. Bagol glitter saiki dadi kucing. Ha iki nek direng kabeh matane koyo pocong kok. Tomah koyo tuyul. Nah, ndi Pak? Oh. Ayo. Oh, halo, Bapak. Halo, miss you. Oh, Pak Go. Pak Go kae lho. Pak Go kok aja ngono Oh, biasane nganu nyawer. Iya. Pupusing nelongso li nyanyi. Nama bengi bar bayar Pak Go. Ini 100. Apa? Lah kepiye? Wis kok ndase ki pancen butek dadi rasa milukan. Hai ketang Pak bakul sate ngono. Wis to. Kaya ibu-ibu mangkat patayatan ngono. Kok ndok krodong glendok mencret. Ayo, Bes. Aku wis ora keri kancane. Walaupun kudunge mencret ki sedek. Ayo, Bes. Jeng. Kok iki kok ndangone piro jeng.
Diana ya. Yo. Lah rodat sik. Rodat neh. Mah kobol ndase ku piye to iki? Nah, ketara. Kepiye ditunggu apa ditinggal? Tinggal wae engko ben numpak angkot. Yo. Ya ewan dia ruci kembang wangi ini muka kumilang ojo siro mengabeko miturut dawuh pangeran. Kepiye toh? Lah jare kon rodat sik. Om lagu sik. Andes kok digugul lho cangkeme Andes iki panjenengan kok. Mbak Rin, lagokke. Ya. Kepiye? Andes. Iki apa? Lagu ya? Oke. Donya pancen ora mung sagodhong jati ya mung siji wong bagus terus modal mati rasaku sayang rontang ranting hatiku urung sumending mampu yang ngomong sebut gawe kalau hatiku tak laleke dicerniku prengimenku alali-lali
Oke. Untuk segenap penonton bisa damai enggak bolo? Oke. Mabes mana? Margoyoso bersatu luar biasa ya. Tentunya malam hari ini kita hormati, kita hargai dari Sohibul Hajah beliau Bapak Mat Rusuli Saribet Garbo dan juga teman-teman Margoyoso bersatu. Malam hari ini tentunya masih beberapa persembahan kembali bersama Citra Riba Indonesia. Tentunya sekali lagi mohon kerjasamanya dari audiens semuanya, teman-teman semuanya, panjenengan penikmat pecinta Dayak, silahkan panjenengan goyang, silahkan panjenengan joget yang pastinya dalam suasana Kalisari Margoyoso sing adem ayem. Mungkin kalau terjadi gesekan, terjadi senggolan itu hal yang sangat luar biasa. Gimana? Biye-biyerin. Terus bendi. Oke. Ini punya ibu siapa ya? Ibu Menik Suparni dari Permitan Bondowoso. Tolong untuk teman-teman yang tahu keberadaan tas Ibu Menik dari Permitan Bondowoso, tadi kedorong dari teman-teman yang Regudugan ya, mohon coba dicek ya Mas, mohon kerjasamanya. Sudah ditemukan Bu? Tas berisi dompet dan STNK. Oh itu bukan Bu? Oke, terima kasih semua yang hadir, ini betul-betul sedulur yang baik hati. Monggo sini Bu sini. Terima kasih Mbak, berkah barokah. Coba dicek Bu, coba dicek dulu isinya. Wah ini tadi kedorong ya. Dipun cek. Sampun. Terima kasih untuk yang menemukan, terima kasih, berkah barokah dibalas karo Gusti Allah ya. Gimana? Lanjut apa lanjut? Oke, bersama Citra Rimba Indonesia HP Audio. Des, Anadi. Gue gimana? Nopo? Riko nopo? Semenep ya. Gayamu. Gaya tenan nih. Ayo. Iso damai ora lur? Nek iso ya sing anteng. Ayo padha kejuketan. Sing ayem padha ayeme. Ayo kabeh do bala wong. Yo. Saiki dirodat sik. Mah. Oleh apa ta iki? Ya, jo dirodat sik. Ya ehon diaru cerita koma wakiti biar begitu hilang ojo siro mengamiko menurut tahu pengira gak eban siro kembang wakiti bukan kumingan ojo siro mengamiko menurut tahu pengira.
Yo langsung rodat nih. Heeh, dirodat nih. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Ruwet tok safak itu nana. Des. Bagi arep pamer kalung aku ngerti. Oh ta Des. Ngopo to copot-copot iki? Oh, oke. Ini mohon perhatian untuk Ibu Menik dari Mertoyudan, mohon untuk naik di atas panggung. Oke, sekali lagi ini permintaan dari teman-teman Mabes Margoyoso Bersatu, Ibu Menik dari Mertoyudan, mohon untuk naik di atas panggung ya. Monggo. Ini yang kehilangan tas tadi atau bukan ini? Tadi Ibu Menik dari Permitan Boto-Boso. Oh, itu dia, Ibu Menik. Terus budi kersane menika, Bu. Niki nggih. Terus budi kersane menika. Oke. Tas putih menika. Oke, tadi kedorong tasnya pedot lalu jatuh dan sudah ditemukan, tapi dalamnya masih utuh atau enggak, coba tolong dikonfirmasi sama teman-teman panitia ya. Intinya malam hari ini panjenengan yang suka joget, yang suka goyang, nikmatin dari persembahan Citra Riba Indonesia, silahkan sepuasnya namun tetap jaga keamanan dan ketertiban. Okay? Badan Anda boleh panas namun hati dan pikiran tetap dingin. Oke. Okay. Yuk. Iki wis wayahe warokan burung iki. Iki apa iki? Wah, yo dadi buka kabeh klambine. Oh, waroke. Yo, heeh. Iki WCR. Warok Citra Riba. Yo. Nganu WCB, Wahyu Cidro budaya jare. Andes Cidro. Budal noco. Budal keco. Sluku bathok. Yo, pecinta waroke siapkan goyangnya. Bathoke hela. Siropo menyang selok le-ole payung montok tak janji lolomba Jok. wong mati ora obah. Iki melas waroke iki saiki. Yen obah mateni bocah, yen urip golek duwe. Yo. Sentak kejo. Yo. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim.
Zaman wis akhir. Suntak ke Zaman wis Des. Piye wis saya, Bro? Piye, Wis. Iya. digoyangke meneh opo wis, Des. Ya kok sik kok percuma le dicopot kok. Iya wis, Tuntaske sisan. Engko ben diopeni ro Pak Dut tok wis to. Wis. Tenang ae. Tenang ae. Wah, elek. Ora dadi. Wis ngono kuwi yo apik, ganteng. Ganteng kok Des, gambleh tor ireng ya. Yo, apa Mbak Rindi? Klono sewan
Wes. Nah, apa wis arepane? Nah wis Des. Ade. Tak kira do mlebu kok mas terus wae. Des kowe iki ora masake karo Mbah Kung lho Des, kowe kira sembrono. Piye? Alfamart ki jan Piye? iki lho, Alfa iki lho, malah ngomong treol. Iya. Kancane Kowe ra ngerti Mbah Kung. piye? Kowe wong wuduneng. Kowe iya. Malah ana sing lucu neh. Apa? Iki. Kenapa? Piye? Iki. Malah koyo nyekeli angkong. Tamat-mat. Wah koyo go angkong. Ya itu karakter. Karakter. Beda-beda. Saya beda-beda. Kenapa? Heeh. Wis to? Wis. Wis do kembringe to, Pras. Lah wong awak wis umek ngono. Rika wis sak dadi ora. Ya nek ora rupane Pras sak idoni rasane. Lucu rupane. Iya. Rek jokete mau niat blas. Kabotan bakso Des, Pras Des. Iki padha aku awake, padha wae. Kita padha. Iya. Lemu kowe sithik. Ayo. Warok kok, Des, warok kok sak biting-biting ngono to Des. Ayo paling gedhi iki kok. Ki apa? Wedian. Apa? Rambut tok sak awak gendruwo iki. Nek ki burine tatonan lho Des. Gigire tatonan lho. Jajal, deloken. Lho kuwi. Ya sing jenenge brewok ya ngono kuwi. Hah? Brewok. Rebut-rebut. Rebut-rebut. Lah Wis. Ayo. Awak dhewe gek ana babak terakhir wong Ya wis. wis do saya to. Wis do saya urung. Wis dan kayak nggon Mbah Kung kok mebul. Iya. Nggon Mbah Kung. Hei, Kowe satene wis mateng, satene wis mateng. kowe iki mengandung asap. Iya. Dilone Nah, metu jine lho. Ayo. Saya. Kowe ngerti ora Mbak Kong ngono? Napa? Busine kobong sing isor. Oh iya. Dadi nguap. Oh iya ki ngupil nggon Mbah Jal, Kung. didelok busine sing isor kuwi. Ayo wis ngupil. Suwilik to. Wis ngupil. Yo. Saya. Yo. Yo, waktu nak Yo, balik. yo, lebu. Bari. Proses sak semaput. Wis ngerti. Iya, iya, iya. Yo yo.
Ayan.